Pratolo ingkang japralan kita sedaya ingkang arsa minangka dia pinaringan kanthi winandaran sucining tebu ibu tulodo dadi nglampahi upacara adat ingkang kaping setunggal inggih punika boten tindak. Timbangnya sikil bapak bisa jeren-jeren angin pilih gini yo lagi dulu sisi orang nomboi makhluk ngerti romo asal panen ini penjenengan Assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya sedang kondangan, saksikan ya teman-teman. Udah